Ya. Nyadong jauh man. Hey, oh, Sikrapala kang tumingal Perang jambu samya matali Lir tatit wileting kata
dan mangkong manguncang nidi benjang sangat cimicil ladinyo ngedali wus kutha Surawilaga kaya buta singa uragil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo pasti jonggo dendanyo mangambak boyo latala ya Paman Haryawerti ingkang sampun medal wonten ing Paseban Jawi Paman kula satriya Banjar Junut pun Dursasana nyadong dawuh man kados pundi wosing pirembakan wonten ing setinggil negari Ngastina kula pun Dursasana nyadong kabar Paman kula satriya Tirta Tinalangkarta marma jumadong dawuh kula pun Surtayu jumadong dawuh Paman kula Ratu Sindhu Jayajatra jumadong dawuh satriya Pedhanyangan pun Swatama jumadong dawuh ya kados pundi kabaripun pacewakan Mas kula pun Dulma Gati nyadong dawuh Dulma Gati Mas kados pundi Mas pembahasan apa yang dibahas di setinggil negari Ngastina Bapak para Kurawa kabeh wae ing ripalungguhan iki mara gage rungokno gatekno kang sarta nglakonana kang rinumpa kok ana pasewakan negara Ngastina ora ana liya ya mung kejaba ing dina iki ya kuwi kakangmu Sinuwun Prabu Duryudana lagi menggalih babakan negara Ngastina kang duk rumuhun nganti ing ripalungguhan iki durung nate kecondhokan wujuding kanugrahaning dewa makaten man ya pancen kaya mangkono lah kakangmu Sinuwun Prabu Duryudana menggalih kalamunta bumi negara Ngastina babar belas ora nate kecondhokan wujuding wahyu babar pisan durung nate kecondhokan wujuding kanugrahan banjur besok kaya ngapa to nasibe negara Ngastina lah iki ing dina sakmengko ana kanugrahaning dewa kang bakal tumedhak ya kuwi wahyuning ratu kang ingaranan Wahyu Cakraningrat kang dadi prasimbol wahyuning keprabon. Sapa wae sing bisa ngregem wujuding Wahyu Cakraningrat utawa Wahyu keprabon iki ya kuwi besok kang dadi Ratu Anyakrawati Ambau Denda. Prasasat kaya bisa ngregem jagat iki. Wahyu Cakraningrat kala Paman pancen kaya mangkono. Lajeng Wahyu Cakraningrat wau badhe tumurun wonten pundi Paman? Dursasana kawruhanana. Wahyu Cakraningrat Wahyu Ratu bakal tumurun ana ing alas Krenda Wahana, ya ana ing pasetran Gandamayit. Saka egoh pretikele gurumu Pendhita Sokalima ya kuwi Begawan Durna. Begawan Durna sambat marang sing duweni wilayah alas Krenda Wahana utawa sing duweni wilayah pasetran Gandamayit. Ora ana liya kejaba mung Tandya Batari Durga ya Sang Pramoni. Dados niki wau Tandya Batari Durga rawuh wonten pendhapi Ngastina Paman. Pancen kaya mangkono Dursasana. Nanging sambate kakangmu Duryudana bakal diwujudi karo Tandya Batari Durga nanging ana syarate ana pitukane. Bumi Ngastina kelakon. Bumi Ngastina kelakon ngentuke wujuding kanugrahan Wahyu Cakraningrat kalamun to sukmane utawa nyawane kakangmu Duryudana ing besok kalamun wis tumekaning pati. Dadi wadyabalane Batari Durga ana ing pasetran Gandamayit dadi jem setan priprayangan balungatandak engklek-engklek Banaspati. Oh, dadi demit Kakang Duryudana. Sok yen wis mudhar le. Mula iki sing dadi wakil saka negara Ngastina ora ana liya kejaba mung putrane kakangmu Duryudana ya kuwi si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara bocah
Ula-ulu bocah plongah-plongo kok arep dadi wakil negara Ngastina, arepe gayuh Wahyu. Lho, iki perintahe kudu kaya ngono. Lesmana niku, iya. Lesmana niku napane Iwan niku wau. Lah ora enek hubungane. Ora enek hubungane. Mula iki tugase kewajibane para Kurawa ora ana liya kejaba mung ndombani ngetutke tindake Atmajendra Ngastina ya kuwi si Lesmana Mandrakumara anggone bakal tetugur utawa sesirih ana ing alas Krendawahana utawa pasitran Gandamayit. Jaganen sakiwa tengene alas Krendawahana aja nganti ana sing wani mlebu ana ing kono. Merga kodrate Wahyu Cakraningrat bakal tumurun ana ing kono ora ana ing papan liya. Yen iki mengko ya kuwi pasitran Gandamayit dikupeng mubeng karo wong-wong Kurawa. Otomatis lha iki wahyune bakal angkrem nggone Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Iki lho, wahyu kok dikuthak ya lagi iki lho. Wahyu kok disiasat. Kamangka sing wenang milih niku wahyune sanes manungsane man. Wis menenga. Kowe kari budal ora usah mbantah karo wong tuwa. Nggih. Pun manut mawon. Pun manut mawon Mas. Heeh, terima kasih manut. Udah. Mungkin nek Wahyu Cakraningrat tok kelakon dientuk karo para Kurawa, man semulu tak rabekke melih cangkemmu le. Wis ora usah karenden gawe enggal budal. Pisan dandan kaping pindho nglumpuk, kaping telu kabodholake. Swatama kula wonten dawuh paman. Metwa njaba undang wadya kaya padatan. Lho niki amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik swatama. Pumrekang bala lumares. Budaling bro wadya kusma warna-warna sakehing prapadya abrabusana nira swarane rame gumuro dinda ombake samudra. Selamat
Maju. Sigra jancut gumregut ngembat wadang ora basa mungsuh tangkep jojok antaran bau sayakti Dengolena prapteng lampu sirna madyaning Pak Lugon sirna madyaning Balugon Manggiriyin Raden Setyaki biye Kakang Anoman nitik saking lekering netra jaiting wimba kang sarta guwaya paduka Raden Setyaki ing ripalungguhan sakmangke kok sajak wonten gembolaning perkawis ingkang kineker menawi keni winedhar ing akata sumangga Raden Setyaki kula aturi ambabar pangandikan wonten perkawis menapa kok semunipun ngene Kakang Anoman ing ripalungguhan sakmengko ora ana sing tak pikir nanging aku nampa dawuh saka Kaka Prabu ing Dwarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kinen goleki ya kuwi murcane utawa ilange Atmajendra negara Dwarawati putrane Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ya kuwi Raden Samba Wisnubrata kang durung suwe iki murca tanpa wangenan wela dalah Raden Samba murca pancen kaya mangkono Kakang Anoman nanging kula pitados kok Raden Setyaki murcanipun Raden Samba tartamtu anggadahi niat ingkang luhur anggadahi sedya ingkang becik tumrap kayuwanan lan katentremanipun negari Dwarawati
Nanging Kakang Anoman, sing tak kuwatirke Samba kuwi durung cukup umur. Samba iki isih bocah enom. Isih miyar-miyur durung jejeg sing dadi adeg-adege Kakang Anoman. Sampun, mboten usah wasu melang Raden, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Sumangga menawi paduka ngumatiraken murcanipun Atmajendra Dwarawati nuwun inggih Raden Samba Wisnubrata lan paduka Raden Setyaki. Dinuta kaliyan ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sumangga kula dherekaken melampah ngener mangilen. Kula kanthi tumuju wonten ing pasetran Gandamayit utawi alas Krenda Wahana. Lho, kok aku mbok jak rono to Kakang Anoman? Nggih. Tetugur nenepi wonten mriku. Sesirih dateng mriku sinten ngertos? Gusti paring wangsit. Gusti paring wangsit wonten pundi? Baya wonten pundi murcanipun Raden Samba Wisnubrata. Mangkono Kakang Anoman. Nuwun inggih lakar kasinggihan. Sumangga lon-lonan lumampah tumuju wonten alas Krenda Wahana nuwun inggih pasetran Gandamayit nyuwun pituduh dhateng Gusti. Mugi-mugi Gusti enggal paring pituduh baya wonten pundi murcanipun Raden Samba Wisnubrata Raden. Hanoman malumpat sampun rateng wining Nagasari. Kolat mangan jagating manuk jayuk urwaking kelong rusak mor lan kesmo handedel gayuh gegono risang ramandaya patyana yaksa kang krama namane wil katak sini jejaki jroning ware oh mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina trudalatri mila gugus saben ari wit latala durung suwe anggonku lumaku lah kok iki dadi ana wujude wanara kusika seta tegese kethek wulusi putih memplak biyu-biyu yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi haranmu wanara tambuh marang akwaranku Begawan Anoman. Hanoman ya senggono bali takon. Ana barisan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku. Kekesete Tandya Bathari Durga.
Haranku temenggung salokat katut barat, salokat katut barat pancen bener. Semedya laku marang menyang endi? Aku bakal tumuju ana ing pasetran Gondo Mayit, ya uga ana ing wana Krenda Wahana. Ora kena bacut, kudu bali, kudu bali. Ing ngene palungguhan samengko alas Krenda Wahana ndak pageri pipit, ndak pageri dengkul mubek. Ora kena ana manungsa kang bakal mlebu ana ing pasetran Gondo Mayit kejaba mung wong saka negara Ngastina. Amarga dina iki ana wahyu sing tumurun mapan ana ing pasetran Gondo Mayit kang sinebut dening Wahyu Cakraning Kerat. Sing entuk ngregem wahyu kuwi mung wakil saka negara Ngastina. Becik kowe bali yo. Wela taala. Aku ora bakal bali yen durung katekan kang dadi sediaku awit aku goleki murcane Atmajendra putra Dwarawati. Ya Raden Samba Wisnubrata. Kowe ora wenang ngongkon aku bali. Mbuh, ora idep. Kowe gelem bali apa tak pocok janggamu. Ngejak pirang dina tak ladeni kuwi. Lho, nantang perkara, wani karo temenggung salokat katut barat. Entek wedine kare wanine. Bagus. Legan golek momongan pupuno golek pacan merangi tatal ngrajamu gedemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitu kowe buntute ulo tak pangin kejero manuk brancangan. Cangkang kandeling kulitmu jemengkleng sutuanmu yen pancen kowe satria tanpa sekti, tanpa aji teguh, tanpa meguru. Wataken haji-hajimu, wataken haji-hajimu tumpangso, tebiah tatom melengsat ikamu lakon dosa. Antep tanganmu sing ngono. Maju ke Purwarsa. Ah! Lo! Wah! Woi! Go! Wah! Oh! Wah ya! He! Ho! He! Ho! He! Ho! Wah! Ho! Wah! Woi! Woi! Ho! Wah! Woi! Hey!
Durung kalah aku ana. Aduh yung mati aku. Hot, hes. Oh, he, hot, ha, ha, ha. Oh, he, oh, ha, hot, oi, ha. Hoi, hoi, ha, hoi, waya, waya, wah. Ayo maju liani. Ayo. Hot. Het. Ra. Centos gepuk. Wah. Mati kowe. Hantem, hot, wat, oh, waya, waya, wow, wait, wow,
mak guru gongso keteka ya panggriting turangga asti berkata wajah lelayu Prabu Hindu Prasto kang bakal magut ana ing pupuh. Le Wanara Kusika Seta tek kethek putih. Ayo maju ketandangan dening Hindu Prasto kelakon dadi ndok pengamun-amun kowe.
Ridu mawur mangawawur urahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara pandriting turangga estimimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sebit Kakang Anoman wonten dawuh Raden Setyaki yen manut panggrahitane Setyaki ya Singa Mulangjaya murcane Atmajendra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata tak kira ora adoh saka pasitran Gandamayit ya ana ing alas Krendha Wahana. Tak kira papane Raden Samba Wisnubrata manggone ya ana ing sakiwa tengene pasitran Gandamayit kene Kakang Anoman. Paduka Raden Setyaki ngendika ingkang kados makaten menika ngagem dasar menapa ngagem wewaton menapa Kakang Anoman kados pundi Raden? Aku bisa anyimpulke kang kaya mangkono krana barisan segelar sepapan Wadyabala Jim Setan Priprayangan iki mau kandha kalamunta ana kanugrahaning dewa ingkang ingaranan Wahyu Cakraningrat ingkang dadi pralambang wahyuning keprabon utawa wahyuning ratu. Dadi ndak kira murcane Samba Wisnubrata iki anggayuh hanyadang kang sarta anyadong tumuruning Wahyu Cakraningrat utawa wahyuning ratu iki Kakang Anoman. Wela dalah. Syukur bagi jumurung menawi makaten Raden Setyaki malah kepara sumangga kula kanthi tetugur dhateng mriki kemawon wonten ing pasitran Gandamayit mriki kalian meminta dhateng Siing Bathara mugi-mugi timbuling Raden Samba Wisnubrata anyarengi Raden Samba ingkang sampun ngregem wujudipun Wahyu Cakraningrat wahyuning keprabon. Ayo ndak derekke Kakang Anoman. Wulandrimi. Dewa-dewa sukata marang sureng prangudani arum-arum ngendanu ing awiyat narada ngebalani praginjong pak pong bu bolong kali cedhing taniline Wulandrema kang sarta Wulandremi kula wonten dawuh dosang pukulun Bathara Narada utawi Bathara Kanika putra Hamiji dumateng kula pun Wulandrema saha Wulandremi
wanter timbalan paduka Hyang Adi Bukulun. Iki ngene ya. Ing ripalungguhan iki sethithik wanci maneh Jawata bakal ngudhunake kanugrahan wayuning keprabon, wayuning ratu ingkang ingaranan dening Wahyu Cakraning Rat. Nah, wahyu mau bakal tumurun ana ing ngalas Krendayana utawa ana ing pasetran Gandamayit. Lah, dene ingkang bakal nggayuh dene ingkang bakal anggayuh wujuding wahyu keprabon, wahyu ratu, wahyu Cakraning Rat kuwi mau cacah ana 3 siji. Ya kuwi putra Ngastina Silesmana Mandra Kumara, angka 2. Putra Dwarawati ya kuwi Samba Wisnu Brata dene kang pungkasan angka 3. Putrane Pamadya Pandhawa satriya ing Plangkamati ya satriya ing Tanjung Anom si Abimanyu uga bakal hanyadang sarta anyadong wujuding Wahyu Cakraning Rat. Makaten do Bukulun. Iya, lah lajeng kersanipun Bukulun Bathara Narada. Iki ngene. Wis kinodrating jagat pinurba ing dewa pinesti ing Widi Kalamunta. Wahyu Cakraning Rat pengawake disarirani ora ana liya kejaba mung sira Wulandrema. Dene Wulandremi tugase jejibahane kewajibane ora ana liya dadi pengawak cobanen godanen satriya 3 kuwi mau kang lagya mangun tapa kang nembe tetugur ana ing pasetran Gandamayit. Sapa wae sing kuat diteter kelawan si Wulandremi ya iku kang kecondhokan wujuding wahyuning ratu Wahyu Cakraning Rat. Pilihan Wulandrema, pilihan satriya kang gentur tapane, manteng semedine, wening atine kang dadi pratandha satriya mau cedhak karo wong cilik. Mekaten do Bukulun. Ya, menawi mekaten trawaca dawuh pangandika paduka Bukulun Bathara Narada, kula badhe nyuwun pamit. Kula ki nyuwun pamit do Bukulun. Ya, duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri pangestu Kumraja kaya banyu sedudha. Muga-muga lega ing karya kaya Wulandremi. Kamar pamoring suksma sinupmaya binahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana ing punika menawi boten sisip ing pamawas pangwaos tunggal wonten ing dandang manguritan Tandya Bathari Durga ingkang nyegat lampah kula. Iya Wulandrema. Kabar kang sumebar pawarta kang warata apa bener jeneng kita Wulandrema kang dadi pengawakan ing Wahyu Cakraning Rat lakar kados mekaten Sang Tandya Bathari. Yen pancen mangkono enggak tumurun manitisa kelawan wakil saka negara Ngastina ora ana liya Atmajendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara Wulandrema. Waduh, nyuwun pangapunten Sang Tandya Bathari mboten kula kok ateges nampik ingkang dados pesambatipun Tandya Bathari Durga nanging sinten kemawon kuwagang anampi wujudipun wahyuning ratu utawi Wahyu Cakraning Rat menawi kuwat diteter, kuwat ing panggoda, kuwat ing panyoba. Suwawi kula aturi mrentah dumateng Lesmana Mandra Kumara supados sekung anggenipun teteki brata menawi wonten menapa kemawon ingkang wujudipun panyoba utawi panggoda. Kula aturi mboten usah digagas supados Wahyu Cakraning Rat kasembadan rinegem Atmajendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara. Ya, yen pancen menak petukane Lesmana Mandra Kumara, tak perintahi supaya sekung anggone tarak brata ya Wulandrema.
sang angin nami dit milir Marom-marommu prang banjaran sari angin nami dit milir arom-arom tumrang banjaran sari kadang tresna nyatsa karena mekar katurna Pramani saksarine regegan si kumbangiku ampun sejatine matu siratane tunggalan nesu ibare amar ambabar waju iberidere lumayan ing awan-awan meja ingkang rono anyam ing ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestuwara iki kalamun ndak sawang putra negara Ngastina Silesmana Mandra Kumara kang tetugur brata mapan ana ing pasetran Gandamayit ya ana ing alas Krendawahana mesti kepingin kecondhokan wujuding Wahyu keprabon Wahyu Ratu Wahyu Cakraning Rat ya mara coba bakal ndak manjing ana jiwa ragane si Lesmana Mandra Kumara apa pancen kuat lahir batine nampa panyoba lan panggoda bocah iki Lesmana miyat langening kalang Iwanaglar pandamuncar ong tinon lerek kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Kanjeng Eyang Bathari anjogaraken anggen kula tapa brata kados pundi yang Eyang Bathari Durga Batobat Lesmana ana cahya mantra sasada lanang mancing ana jiwa ragane Lesmana Mandra Kumara tegese Wahyu Cakraning Ratus mancing ana jiwa ragamu. Tutuk nanggonmu tapa brata yen ana panggoda aja mbok gagas. Sing sekung tapa bratamu supaya Wahyu Cakraning Rat bisa betah lan angker menawa sanubarine Lesmana Mandra Kumara sedika tak kendawayang.
obat. Iki putra Ngastina sing Semana Mandra Kumara jajal bakal tak coba. Sepira anteping tekad anggone bakal kepengin ngayunake wujuding Wahyu Ratu. Yen pancen kuat ing panggoda, tegese sembada anggon mung entuke kanugrahan iki Lesmana. Macan! Maweh langening damulat wreksa isining Wahanadri risedeng arebut mangsa ing lule bola-bali bocah ora sering tirakat bola-bali bocah ora demen prihatin Wahyu wis mlebu ana ing jiwa ragane kegothong wujuding Sardula utawa macan oncat wayune oh alah cakraning rat dudu jodohmu Lesmana Bule Merahina semubang Yuwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringkane goro saketer kene donganing kunglir wuwu sing pinepanca Ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita iki ndak sawang Atmajendra Dwarawati Samba Wisnu Brata kang katon sekung panembahe anggone tarak brata semedi malah dihening ana madyaning alas krendha wahana ya ana ing pasitran Gandamayit ya mara coba tak panjingi jiwa ragane apa pancen kuat ing godha satemah Samba Wisnu Brata bisa ngintuke kanugrahan iki tobat Kakang Wulandrema manjing ana putra Ndwarawati Samba Wisnu Brata mara coba ndak godha ndak teter kanthi cara sing beda
ana cahya manter sak sada lanang manjing ana jiwa ragane Samba Wisnu Brata ketitik iki mesti wujuding wahyu cakraning ngrat wis manjing ana sanubariku sarampunge kanugrahan tak tampa lah kok iki ana bocah wedok aletik menik-menik kaya ngene wong bejo ora kaya Samba Wisnu Brata dasare anak ratu calon ratu Ndwarawati dasare anake ratu sing dadi titising Bathara Wisnu calon ratu Ndwarawati entuk wahyu wah lah kok iki bareng sakwise entuk wahyu kepethuk cah wedok ayu tobat nyonya kok wani-wanine ana bocah ayu mlebu ning tengahing alas. Sapa no asmane piyan sapa? Nami kula Endang Pamikatsih. Sapa? Endang Pamikatsih kok mlebu alas duweni perlu pados bekecot. Oh. Bekecot Magetan. Sanes. Kok nggo apa? Kula klempakaken, kula masak, kula dol teng wayangan-wayangan, kula sade dateng campur sari ngaten. Kula sade teng campur santun. Iya. Leren ana anggonmu dodol bekecot. Tak boyong pondong nyimet mapan ana ing negara Ndwarawati dadi bojoku ya. Kula dereng kepengin napala krama. Lho, kowe dadi bojoku kepenak aku iki calon ratu. Kowe dadi bojone Samba Wisnu Brata ora bakal tumiba aning padas curi nanging bakal tumiba aning kasur babut. Dadi bojoku ya mboten purun. Dadi bojoku mboten purun. Tak ruda paripeksa kowe. Yo. Sing dadi godane wayune oncat Samba. Edane danan bareng aku ngruda paripeksa manodya wayune oncat. Tak sawangke wayune mlajar, wayune mlayu. Aja mandek tak tututi kowe. Senadyan kowe asarira brahmana aku apal kowe satriya Tanjung Anom ya plangka mati kowe Abimanyu katon sekung anggonmu tapa brata coba aku bakal manjing ana jiwa ragamu sepira ta kekuwataning lair lan batinmu. Kang Kadis Utama Gusti sasangka kasongan surya ing Wahyu sampun mlebet wonten ing jiwa raga jengandika Ndara madu brangta apa pancen mangkono wa Semar nggih sing tatak sing tetek sing tutuk menawi wonten godha napa kemawon ampun kengguh nggih Gus sampeyan kudu iso merantasi gawe.
Melaring jagat raya katongtong Prabanya Surya sumirat iki ana wujuding Garuda kang pepes wiwi kiwa kang sarta tengene aduh sang wiku kula nyuwun pengayoman kadya linala sanata bebayu kula nyuwun getih setetes daging sak tampel minangka kula kagem srana panyambunging gesang kula aja kuwatir tak wenehi getihku kang sarta dagingku sak tengkel Garuda Lah kok kowe nganti masrahake daging kang sarta getihmu kok adahi gendaka sang wiku. Aku mung kepengin bebantu marang sama samaning umating pangeran. Karana sedyaning kayon anggonku Tapa Brata ana ing pasetran Gandamayit iki muhung kepengin bakal anggayuh wujuding Wahyu Ratu ya Wahyu Cakraning Rat. Ya kuwi wahyuning ratu sipating ratu kuwi ngayomi lan ngayemi para kawulane. Kamangka Wahyu Cakraning Rat wis manjing ana jiwa ragaku. Prasetyaku kang sarta ubayaku sapa wae kang mbutuhake bantuan bakal tak bantu sak bisa-bisaku. Ora mung bondo nanging jiwa raga kang sarta nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana memayu hayuning bawana. Kuwi mono sipating pemimpin kang sejati Garuda. Oh. Wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa kalamun to Kakang Wulandrema katrep ana jiwa ragane ya kuwi Begawan Madu Brangta ya. Aku bakal manitis ana ing Putri Wirata Kakang Wulandrema besok ketemu liya wektu. Aku bakal manitis ana ing Putri Wirata Dewi Utari Kakang. Ndak tututi mayune mlebu ana ing berwujuding Brahmana iki. Sapa jenengmu? Begawan Madu Brangta dene Paduka. Aku Samba Wisnu Bratayuh, wujuding Wahyu Ratu Wahyu Cakraning Rat ndak jaluk. Ingkang wenang milih menika wahyune sanes menungsane mila mboten kok kula nama nampik. Pamultah Paduka nanging kula mboten saged masrahaken wahyu menika. Kok pasrahke ora rudha paripeksa. Nyuwun pangapunten kula mboten sagah wujudi. Oh, lah dalah basa urip kuwi. Oh! Panemban wujuding Brahmana ayo pasrahno Wahyu Ratu marang Betari Durga kuwi dadi jodhone bocah Ngastina Semana Mandra Kumara. Nyuwun pangapunten kula mboten saged wujudi pasambat Paduka. Wah bosen urip kowe. Wey! Ayo. Bali.
Bali ora? Tak jaluk Wahyu Cakraning ah, aja Wahyune mbok jaluk, Semar jaluken. Hah? Wahyu apa? Mangkane. Miyat. Ora minggat tak ingkel-ingkeli. Hah? Minggat. Raden Samba Wisnubrata ingkang sampun timbul. Iya. Iya wa Setyaki. Aku sing wis timbul bibar saking pundi? Hanggayuk Wahyu Cakraning Rat sampun angsal damel. Wahyune mlayu krana aku gegodha karo wanita. Angker mana jiwaning salah sawijining pendhita sing jenenge Madu Brangta. Ndak jaluk, ndak ruda paripaksa lah kok ana daya pangaribawa angin ngendangke marang ragane Samba Wisnubrata. Wah, menawi mekaten prayogi kondur kemawon rumiyin wonten ing Praja Ndarawati atur palaporan dhumateng Kang Rama. Nggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo manut paman. Laruta saking kutha Sagara-gala yen atana mutusa sang Sri ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Dimas Arjuna mlayu-mlayu gawe kaget marak mangarsana negara Ndarawati gawang-gawang tangis ana apa Dimas ngaturi katiwasan Duka Prabu Kang putra kula nuringgipun Abimanyu satriya ing Plangkawati murca ingkang tanpa wangenan do kamangka Koko Prabu. Anak kula Abimanyu menika anak kula ingkang paling kula tresnani, anak ingkang kula dengdeng kados kendang supados paribasanipun sageta mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepah. Kula nyuwun kali damar supados nudahaken wonten pundi papan dunungipun Kang putra pun Abimanyu Koko Prabu. Aja nangis Dimas. Sing kelangan anak ora mung kowe ning aku uga kelangan anak. Anakku Samba Wisnubrata ya wis sawetara wanci murca kang tanpa wangenan saka parang Garuda. Lajeng kados pundi murih pamrayoginipun Koko Prabu samu barange aja diketuni. Samu barange aja ditangisi. Janaka kula wonten dawuh ana paribasan yen petenge saya ndedet padange enggal temeka nunggu wanci kang prayoga linambaran rasa ikhlas lan sabar percaya wae anakku lan anakmu bakal enggal timbul Dimas. Puji syukur ana ngarsaning Gusti, anakku bocah bagus, anakku bocah manis, anakku bocah jentara.
Samba wis timbul. Anak kula sing dereng iya ya sabar to. Lonto dhisik. Bubar saka ngendi Samba? Kula bibar mawon nggayuh kanugrahaning Dewa nggihipun Mahyu Cakraning Rat wis entuk gawe. Sampun nanging mayune uncat awit kula gegodha kalian wanita Mahyu manjing wonten ing Brahmana ingkang nama pun Begawan Madu Brangta badhe kula rudha paripeksa lah kok kedadak wonten daya pangaribawa wujudipun angin lesus ingkang ngendangaken jasad kula Dukaka Prabu. Kula nyuwun mangayoman, kula nyuwun pambiyantu supados paduka bebela dhateng ingkang putra Madu Brangta paduka pejahi kemawon Duh Rama Prabu. Kowe aja ngawur. Menungsa ora salah kok kon mateni, sing kleru iki kowe sapa? Kowe budal tekan ngomah wis kok niati golek wahyu, golek kanugrahan. Wahyune wis manjing. Lah kok kowe malah kegodha karo wedokan. Bola bali kok kowe iki. Bola bali engko. Kuwi salah genah mayune ora betah. Wong Mahyu kok nggo ngono kuwi. Kowe gegodha wong wedok wahyune uncat lah kok kowe malah arepe mrawasa wujude Brahmana. Wujude Brahmana sing wis kepanjingan wahyu kowe kleru kowe luput kowe dosa Samba. Dukaka Prabu kula aturi mbela dhateng Keng Putra khusus. Melok-melok nyapa. Melok-melok wae. Tapuk ae lho. Anak kula dereng kepanggih. Iya. Karek nunggu. Duduk. Nah. Sit down please. Iya. Artinya. Ya, bakal tak temonane Madu Brangta ning aku ora bakal ngruda paripeksa, aku mung jubriya. Kok ana pendhita elok timen bisa nggembal wujuding Mahyu Ratu Wahyu Cakraning Rat. Kaya ngapa to wujude? Pun Rama ora pengin kowe duweni perkara kang bisa ngganggu gawe tumrap guyub rukune umat ana ing Madyapada. Tak petukane Begawan Madu Brangta Samba. Dereng kepanggil. Iya. Sik to sik. Siji-siji to. Monggo. Inggih. Madu Brangta ki kowe pancen bener kaya mangkono. Jenengmu sapa Prabu Kresna? Lho. Lah kok wis ngerti sing mburi sapa jenengmu Arjuna? Lho kok wis ngerti mosok bener-bener kamangka tak awur ngawur ning bener adoh kadung rata udoni. Wah, jane ngono ya tembus. Ning nong nong. Mosek ta? Lah kok Kiai Semar melu Begawan Madu Brangta bos baru. Bos baru. Kon melek pendoto sing bosen. Pisan-pisan ya. Kadang kala kudu melu rombongan liya. Penyegaran. Nggih niku tujuan kula melu rombongan jaranan bareng nggih niku. Karep ben tetep fresh pikiran niki. Iya.
layak to iso gembol Wahyu Ratu iso gembol Wahyu Cakraningrat anak kula derek iya yo lungguh kok iso gegeri wae Urung rampung dikikut. kowe nek gegeri tak juwotos ora ora kasar kok iso Kulino. lah nek wong liya kok aku sih kena layak kowe iso gimbol wujuding Wahyu Ratu to Wahyu Keprabon kowe dudu madu brongto kowe bocah Plongkowati bocah Tanjung Anom Bimanyu anak kundi Ah. lah iki Iki le. Lah iki. kowe iso mboyong wujuding Wahyu Ratu Wahyu Keprabon nang ndak puja ndak puji ora kowe ya tedhak turunmu bisa Anyakrawati ambau denda ngregem jagat dadi ratu kang migunani tumrap para bebrayan agung Abimanyu Tumurinipun Wahyu Ratu wonten ing bendara kula Ndara Abimanyu mratandani Wahyu Cakraningrat sampun tuntas. Tas. Sing becik kena kanggo patuladan, sing ala katuta barat kelawan lesus. Mugi-mugi niku jatah kula. Royok iki. Lancang. Ratu Ndara dhewe barang kok ya. Sing becik kena kanggo patuladan, sing ala kagil iso anut lakuning jaman. Mugi-mugi aja kesuwen. Mugi-mugi Wahyu Cakraningrat ingkang tumurun saged nyrambahi katentreman kayuwanan karaharjan dumateng para bebrayan agung ingkang lenggah wonten ing Bangsongan. Dadya desa sing baldatun thayibatun warupun gofur gemah ripah loh jinawi ayem wargane tentrem desane.